Sampun kesupen nggih, sakderenge ningali didudul rumiyin tombol subscribe channel Galeri Sinden Indonesia. Matur suwun. Lamun arasa pira wis tekan kene iki mau. Komplit tenan donya iki ya Allah. Niki rencane jenengan sedaya. Yo, paguyubanku. Sonmu apa sonmu? Sonmu. Ora sah to. Wis koyo ora golek gawean. Aja ping telu pangkat derajat iku bisa Pak suwantene genduk umi Pak. Mas pun boten cacat jan saestu. Cah enom suarane. Sing ngajari nyanyi sapa to, Nduk? Napa? Sing ngajari nembang sapa? Riyen guru kula. Apa bapakmu ya Wiraswara? Boten. Boten. Lah bapakmu apa kerja apa? Tukang cat. Lho tukang cat. Oh, tak kira nek. Sowi lho iki. Iya. Ya anu yen ibumu? Napa? Ibumu kerjane apa? Ibu Sinden. Boten. Lho, kudu. Sanes. Apa, Nduk? Saden kerupuk. Oh. Loh. Ning ki tenanan. Lah terus kok kowe iso nyanyi ki sing ngajari sapa? Loh, betul. Karaoke. Nggih, Mbot. Nggih guru kula nek pas SD SMP nggih guru kula. Wah,
Sip. Bapakmu apa seorang pelaut? Bapak beneran. Keneng sambang sarang kok apa iki mau cakepane? Wicara. Wicarane Winarno. Pokoke mancing. Wicara kang manis maramane ten prayetna nyuwun sarung jagung nggih Mas. Sarung jagung nggih, enggak Mas? Apa Dek lagune Dek? Jagung. Oke. Jagung. Sarung jagung.